Bodol saking sasana Pangres Ragung lampir wujud ing pateh bujang gatong bos wah bujang ganong sak perlu aklabar putri kedira jojol denek kesemeneng ayu dewi songgo langit modal saking sastra Pangres Ragung lampir wujud ing pateh bujang gatong
Sindra lapanya berkata putra paten ujang gano os yo hoa ahe hoa oh oh hello hello Bintang tamu ya kudu diangkat ngono. Jatil Thailand juga ada, angkat sekalian. Jatil Thailand, angkat sekalian. Jatil Thailand. Angkat sekalian. Digawa nek di. Awas meteng lho wi. Meteng 3 wulan, awas guguran.
Lo. Iya, ganong sak jatile. Hei, Wahyu, nyo gemik pencet to. Hei, kok mbalah mimik wiki piye to? Hei, ngadeg. Iku idune ning PKB. Hei, gak aku ngono iki. Tak omongi sekne lho. Hei, rene yo. Nyapon neh to iki kok mbah teken nek ngusapi wajah kat mau. Hoi. Heeh. Lah iya ngono lho iki kok ngene sik melu. Ora. Iki kok ora ngono. Tak kowe iki aja kaya jintrungmu nyerai. Rene yo sik. Iki kok ora. Iki mangkane dhewe ketekan ganongan keluar kota ngono lho. Jatile barang ngono jare lokale Jepang ngono lho iki. Thailand. Oh Thailand malah ngono lho. Cingpang kikuwa iyo. Thailand to. Yo sak ora. Rene to iki kok Mas Jaya. Mogah. Ora kanca aku ora. Gak ngene. Rene. Nah. Ora ngono yo. Mbak, iki aku kok nyapa Mbak ning kene. Peh, aku nggak kuat ambene Masya Allah, Mbak. Peh, boyong ada benda namanya resona. Kowe kok peyo kowe lanang, Bah. Mau amamu kowe, Mas. Aku nggak kuat. Aku nyerah, Mbak. Mampu aku. Ojo dicekal, ojo. Sik toh, aku ki kan terakhir Ganong di Suryo tuh 2019 Pak ya. Ya kan? Ini 2025 berarti berapa tahun? 6 tahun. 6 tahun aku Rene lagi teko sendalku hilang. Hei, sendalmu hilang kok. Hei, tak omongi. Syukur. Ayo wes ganong. Hei, yu. Aku boleh ning Tenggarong kok nyeker gini iki. Ora apa-apa wong aku ya tau kok ngono kuwi. Reokan moro pisane sendal hilang kok. Ayo ganong. Iya ganong. Gulung-gulung lek perlu. Kon ganong setuju apa ora penonton? Ndak setuju. Lele ora setuju sapa dhisik? Aku sik iki. Ya bintang tamune sik kok. Bintang tamu. Aku kon wae contoh. Heeh. Iki kon ganong apa ora? Penake kon ganong apa ora? Rene. Kowe iki aja kaya wong setruk orde, prok tok wae yo. Tenan yo. Sopo iki? Iki. Sore. Nah. Jai, kenal. Lalu kenal apa? Tak kira koncone. Ora, sik to.
Sing mbok kon endi? Oke. Kok konco pleke ya le. Saliman sik. Lah, saliman sik. Lah. Penting copoten sik ta lah. Duh, kok Dicoba ora iki aku arep balik. wet. Langsung sapa iki, Mang? Kowe Jatil Thailand. ora. Kowe kan kon atraksi del langsung sawarga tuan rumah. Kowe lek ora iso tak pake karo Wahyu. Arep emoh. Tenan yo. Oke. Ayo co, dilanjut nih. Urung-urung kok wis boyokan ta ya. Anak 4 ini. Tahu. Rene. Ora. Kowe iki aja ngisi-ngisini aku karo Wahyu. Kowe iki kok kowe iki aduh-aduh rene. Hoi. Aku ki mau tas mangan ndok apa? Entek endok telu peh arep metu neh iki ndokku. Ndokmu sing dijahit. Sing mbok pangan. Ora ngono. Moh aku. Kowe iki aduh-aduh rene. Ngene dhek iki apa? Apane? Ora. Apane? Sing koyo ulet mau lho. Ya. Yang kayak ulet lama 6 tahun enggak lihat. Yang kayak ulet, yang ulangi. Ayo sing kayak ulet. Ora apa-apa awake wis cilik ae kok. Ayo. Iki lho, londong urung nah eneh je timbang tak polo iku malah pargo ulat jadi kepompong jadi kupu-kupu mikir nang kene iki lho nyoh mikir iki lho mikir nang kene iki lho rasa bengak-bengok Yo, jare. Apa? Oh iya. Lali, iki mang setelanmu enak. Cocok tenan. Nah, iki lho.
Ngono iki rokoke didekane sik. Aku repot, tidak bisa. Aku repot, tidak bisa. Aku repot asa-asa, tidak bisa. Nek ketemu kamu tuh ngene. Perhatikan, tolong yang junior perhatikan kakak nih ya. Kalau ketemu kakung, dilepas ya toh, kowe nafsu karo kakung. Hei, tahu sekolah apa ora? Siap gerak. Siap gerak. Iya, asa-asa tapi siap gerak. Ora yo. Kok angel Kang? Aman meneng. Siap gerak. Ayo, ikutin. Siap gerak. Tangannya saya tangannya. Neng burik. Kowe iki goblok men tau mburi. Lah iya. Tahu sekolah apa ora goblok men kowe iki? Nah. Siap, kowe iki pasangan yang enggak ditakdirkan kowe. Yo siap, Brak. Wetengnya dikondisikan. Kowe lanangan kok treatmentmu akeh men to. Kowe bar meteng piye? Lurus. Kijane weteng apa wudu iki? Oh iki kok. Siap gerak. Ayo siap lah kok malah ngomong ae. Ayo siap. Tangannya ini. Lencang. Iki Kanan gerak. Langkah pertama siap. Langkah keloro tangannya ini. Nah, Ini ya. Ketelut ngene. nah. Tak dudui iki ngene. Pertama sikap, keloro ngene, ketelu ngene. Ya, mlaku ngene. Ero to. Ero to. Siap gerak. Tangan ngene. Sikil ngene. Wes mulai yuk. Ayo mulai yuk. Gak aku ngono. Ora. Gak aku. Rene sik. Yu. Rene. Ora. Tak omong. Kowe mau tak omong Rene to. Rene. Yuk, tenang yuk. Kelek mambune yuk, ya Allah. Kowe meteng piye? Ngadeg kok sene to. Ora. Ora. Tak omongi. Ora. Keringetmu mambu oleh tap-tapan, Jok. Wong. Maklum. Sumpah mambu on. Ya Allah. Tak omongi. Iki lho aku ngumpet, Pak. Ora yo, Rene yo. Pak, sumpah ngempet aku iki. Kowe iki ku Iki kudu banyu putih arek. Mas Budi, tolong diperhatikan ya. Lain kali kalau dari gandungan pastikan itu yang pertama hidup. Yang kedua ki paling yak keleknya ki nggawe reksona ya. Pah, ngene ki gandungan loro sing sitok mambu anggur merah, sitoke mambune masyaallah. Dari bojoku aku gak boleh basa-basa lo. ora. Kowe iki Peh. Lu, ojo jangan mendekati aku. Betane tapi gak tak omong ngene lho. Ora, rene ya ora ngono. Patute lah. Wong dhewe iki ado-ado ditanggap rene. kowe masih yo ditanggap. Ambumu kelekmu iki lho. Peh, Wahyu meteng. Ya Allah. Ora ngono. Cahak eta. Hah? Ora. Masalah. Jangan deket-deket aku tak pecut kamu. Pergi kamu dari kami, jangan deket-deket aku lagi. Liatin, Wahyu meteng gara-gara kelekmu. Sumpah tak betah-betane. Lambemu mambu. Gandongan loro sing sitok kelek, sitok lambene. Pek. Udah jangan deket-deket aku juga.
Ora. Aku saiki tukang pecut kowe. Mendho kabeh. Ora. Ya ora patute ngene. Tenan ora? Kok ojo. Yo. Kok peh. Peh ojo. Yo ora ngono kok sik to. Rene ayo. Sik. Sebelumnya mohon maaf. Awakmu pengen joget-joget, awakmu dibayar lah aku. Salah sapa? Iki guyah hahaha. Aku blas Salah sapa? Bagaimana kalau kita Ora Tidak. dibayar. Aku enggak percaya sama kamu, aku taunya sama Budi. iki kan sepelan Enggak usah kamu gerayang-gerayangi. Ya ampun, opo iki? Peh. Wes, ayo ganong nih, wes. Lambene sedot duit. Langsung gas. Ayo, kanca-kanca pinggir, kanca-kanca. Iki kabeh medhot sing ganong sapa? Tolong dipikirkan secara logika. Iki telu yo. Iki ceter, aku budek goblok. Kan wis ngomong toh. Jangan deket-deket kau bau. Je. Dul. Tekonono. Ora mudhun ning Samarinda ke tahun pira jere? Lah iya. 2019. Anu ke lho, sing setelan lawas sing kena amung anti sigar ke lho. Iki setelan lawas tak kon ganong. Dadi sing nom-nom dadi pawak. Ngono lho. Ngerti apa ora? Ayo, lanjutne. Aku Setelan lawas ganong. Jejer. Ngono lho. Opo nyampo piye iki? Maksude? Mik barang melu mambu lho cah buah kebau ngeten. Aku pray. Out pray. Thailand kok tai. Dirasut nih kok. Tak kayak senjata sih kok gas. Ayo reunian. Samping gong ya lo. Kaila. Aga lo. Kowe abang kaya tengu ning kono rene. Ya ampun, tukang pecut kawak. Rene priyo. Iki acarane wong digawe reunian. Dijemput mas Brio. Iki yo,
Ini biar jelas ya. Tadi aku disewer cuma 100, ini mau wis saukel kurang saukel teh yo. Ayo. Edrek Thailand. Ojo Thai, Thailand. Mas Priyo. Ngalese Mas Bayu, ngalese, ngalese. Asai. Goyang dombret, goyang dombret. Piye toki? Goyang dombret, goyang dombret, goyang dombret, goyang dombret. Malah disilat. Hei, ora. Hei. Kowe iki kon dikon romantis malah kok semek ben iki piye? Ojo cerita iki kok. Kowe iki mbok etrek ora malah mbok kripen. Lah mbok kripen bosok no. Gah aku ngono. Piye wi? Hotel. Aku gah ngono kuwi. Ora iso gak aku. Gah. Padha. Ayo. Leren sik. Ganti sitoke bareng sing nom-nom ngono lho. Ayo. Weh, ora asal. Ben bos iki yo pikiran keri. Penting salto sik. Yo. Itu orang salah kan? Biasalah. Aku ngenong saiki. Jangan dekat aku ngenong. Hei jauh-jauh, jauh-jauh, jauh-jauh. Jauh-jauh dari kami.
bose. Kalajengake Jumreling Prabu Singa Baraka kuwasane Kaludaya sak perwang Mar Putri Kediran Jojoluk Dendeng Kusmereng Ayu Dewi Sangga langit amo jaya brata singa bareng kang yata Sekara Bakur Kang Winarno lalap buat kang kanggo wong kang urip ala lan bajing puniku
sadet waton punika dipun kang dulu watok ing tata krama den guys isian ratri Jebodhok saking sasra mangres ragung lampene wujud ing bayang para eyang bayang para Surya Wijaya kalis ing Sambikala Hoswa hoi loh modal saking sastra pangras ragung lampene wujud ing paktekan suruh Special remix from DJ Chris in the house music. Surya Wijaya lagi. Special remix from Lanangnya DJ siapa? Chris in the house music. Iki jadi dua lanang wedok lagi. Hey.
Mik vokalis itu tambahin. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama Ayo Mbak Asyik ku juga ya. tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Galanya Oh tiada terkira rindu segala-galanya. ayo Mbak San. Duetan mie susu, enak. Ayo Mas Arif. Ku rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk Ketika ku meracun. Ku rindu bagaimana kau mengasihi. Ku bersedih. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Telah lama ku menanti dirimu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Sampun.
Monggo para bapak nyuwun tambahnya pangestu. Mayang ora. Pangestu Kiki danyang nyai danyang ingkang bau reksa ing papan panggenan niki Gusti ingkang maha kawasa ingkang Gusti merubing dumadi jagat sak isine Eyang Mayang Kara kula nyuwun mateng panjenengan eyang dipun mlebet wonten si jabang bayine supados saged solasa sae nipun mugi-mugi pagelaran dalu menika tinabehna saking bilahan aji kusi menyambut apa kuasane sira ingsun lebokaken badane si jabang bayine nyuwun
nyuwun tambahe pangestu. Nyuwun tambahe pangestu mugi tansah kales lereng Sabikala Surya Wijaya. Nyuwun tambahe pangestu ya. Nyuwun tambahe pangestu. Kaleseng Sabikala
saat